Pagi bos, iki AF apa FM 200 sih bos, mudun mana? Padahal lo, wis tak cek kok wabe kawan sing bocor, tekon dia. Kini wis tak cek, kini tak cek kawan sing muntuk, pentil yo gak muntuk, kini yo gak muntuk. Ya Allah, gak wudor ya. Iki lo gak bocor, iki lo gak bocor. Wabi. Gak usah bocor. Kok iso mudun? Aneh. Ya apa ini bos? Pusing ya. Wis ngono tok ae kabare ya apa solusine. Soon.